Bang ape kaya ngene. Ora joget aku. Lah nyapa? Awakmu tak karo tunge ket mau muni aku ra muni-muni kok. Lho iki piye to? Lho kancane muni lho delon to iki lho delon nek ngene iki suarane. Lah kene iki suarane. Lah kene iki suarane. Oh muni lho. Aku ora usah noleh karo tukang kendang lho. Yo ora semayan. Sing penting tengen munine. Lho iwo. Awake. Muni lho. Mas Petruk lho iso. Mas Petruk lho. Kudu rombongane muni kok lho. Lho. Nah, muni kok. Muni. Awakmu ora iso muni lho. Dudu rombongan lho. Ora rombongan mau lagi ngerti kok yo iso ya. Yo iso. Lah kamu ramuni ta? Ramuni mah aku paling ramuni kok. Eh, muni kabeh-kabeh lho. Wah, sumpah ramuni Mas. Muni. Ora muni. Jajalan to karo ikhlas. Ngen, ho. Lho, muni lho. Oh, muni. Muni. Muni ya, Mas? Nah. Lho. Delong, delong. Mosok bokong bareng tak iki lho. Delong, delong bareng ben. Yo bokongmu lho, bokongmu iki. Tangan tengen. Tangan kiwa. Tung bokonge. Jeleng. Lah ngono. Ngono lho. Tak tung. Alah-alah. Nah. Tung. Alah. Nah. Alah. Yo penak to lho. Wong yo penak ora kon pas aku. Wes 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 wes. Wes. Wong ge sae. Tak gawane nek yo aja ora sida tak pateni. Nggih, nggih. Jenen wong jenenge wes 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 wes. Tanganmu lho wes. Wes wes wes. Tanganmu diem. Wes pas iso ae terus mbok terus-terusne yo. Ora sombong lho, Mas. Aku rasa perlu ngene sekali. Iya, iya. Tanganmu meneng, meneng. Mesti iki muni kendange. Kowe iki ngene tok kendang muni aja. Iya, ngene tok muni. Ancane nuwun sewu. Coba. Galep bae. Gamelan ning cocok banyu angenan sing nembang nggih sae tukang kowe tak suwedhek lho. Mbok sumpah aku ra muni Mas. Lah nyapa kok totok-totok kono? Mbok sumpah aku tanganku gak obah. Kok rumah aku gamelan sae sing nggih. Tak tapuk kowe. Gamelan sae sik-sik bob-bob. Eh, aku pom pripatku. Lah kene kamera nek tanganmu obah sakene kok. Wah, kacane ora roh. Rumah aku. Sampun diaturaken menika kok dirajakan Banyuwangi. Iya. Gentenan, Mbak Tatin. Iya. Mbak Tatin, monggo, monggo. Ayo, Mbak Tatin. Wow. Wah, istimewa lah ini. Ya, Tin, kita ketemu Mbak Yumu ini. Istimewa, serah nolak belas ini. Apa? Kowe dadi lanang apa wedok saiki? Heh? Kowe dadi lanang wedok. Nah aku nek petuk ngene iki lanang ae. Ya wis. Ya wis manut aku. Oke. Kenalan sita-sita. Mohon Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Aku pengen kenalan karo sing tengah. Ya ngene iki lho resikone wong bagus dhewe. Alah omong apa. Wah. Wis ono karo pacaku. Bagus apane karo masaku. Aduh, mataku ilang sitok. Iya nyapa? Waduh, iya. Hei, gila. Iki lho, iki lho. Masa. Masa rasa ditemplek ini kono kayak nebel. Kono yang ini gara-gara ini kula melebu gede lho ini. Lain apa kasih gede? Tapi ya lah, lem ku hidup entek. Tak untukku anakku keliru alteko ya mas. Masalah. Tak pasang, tak jabut kato sak matane. Masalah. Jaman bian nukannya bahasa tirono masa ya kaya kono kaya. Kok rumah saya kono. Ile jeng dalu Mbak Yu. Jeng dalu. Menjenian ini kok sinten tau kok kulaket-kulaket. Kematian yang mereka kok saja kaya kepiye ngono lah aku pengen dumo. Alah apa iya? Aku tak dumo ya. Ini kula yang petuk wong wis. Ya ora apa-apa lho. Mas, iki Mas po Mbak to? Niki Mas, lah ngeten iki Mas. Ning ngali kebutuhan, Mbak. Lah. Nek teng panggung ngeten iki Mbak. Nggih. Lah teng ngandap, ngandap Mas. Mas. Lah sak niki. Niki Mas. Oh Mas. Cetuk wong ayu. Wong ayu. Niku Mas. Mas. Coba kalau kamu lihat wanita secantik ini coba gimana? Iya. Lelaki yang sangat luar biasa, lelaki yang humoris, dan lelaki yang sangat bijaksana. Tanggung jawab, mohon maaf, Sabin. Eh? Apa Sabin? Sabin? Jenengan iku? Sinten ya? Matin. Walah, sori. Jeneng Tatin itu lho Patin. Iya, iya. Satin apa? Kupinge rada bosok iki. Satin. Ayo coba, coba. Mbak Yu Sabin. Tatin. Inggih. Tok tok. Pejen. Tok tok ngejak lu topraan deh. Lari ke tenanan lu. Topraan. Pak topraan. Beneran ini. Topraan dari siapa ini? Pon pon. Damar Wulan Anjasmoro. Oke. Okay. Seto kumitin. Iya iya. Tepat. Bener. Ceritanya apa? Seto. Ceritanya Damar Wulan kasmaran karo Anjasmoro. Oke. Okay. Anjasmoro gelem orang. Nggih purun. Oh nggih. Seto. Tok tok.
seliramu tresno lahir batin marang kakang diajeng. Injing Kang Mas, kula menika tresno kalian pinjeng dengan saestu. Kang Mas. Ning menapa lho gumujeng? Kang Mas, bombong rasaku. Ya iku mite. Krungu seliramu ngendikan kaya ngono diajeng. Apa jenenge tresno kalian? Menapa banten ta, Kang Mas? Aku yo kon. Tresno lahir batin marang seliramu. Saestu. Sinek senan kayu kiran sing ono joglo kene diajeng. Wei. Menika sinten? Sepurane diajeng. Pak RT teko. Seto kumiter. Sawo. Sapa? Kenalno. Putra Patih Haryo Lukinder Kang Minulya. Seto kalah adikku kumitir. Kumitir. Nek ngono sampean kumitire, sampean setane. Oh, seto setane. Jare layang seto. Layang seto, ije. Layang kumitir. Putra dalem Haryo Lukinder Kang Minulya. Nyuwun sewu. Dipun tepangaken kula damar wulan saking Palombo. Woi, kita jenengi damar wulan. Kumitir, ajar mawon Kang urusanmu iki. Iki urusanmu. Ora ngerti seto dalem kumitir. Pak, ije nyuwun. Kowe ora ngerti kuwi sapa, eh? Mboten mangertos. Kuwi adiku. Nanging kula sampun tresno dalam Anjasmara. Kowe wani karo aku, eh? Panjenengan nika, Pak. Menapa? Kowe sik gelem tresno karo adiku. Kula tresno kalian. Kurang ajar. Kok apa ngaten iku? Kang Mas, panjenengan nika kok ora manut-manut wae lho, dikangen, Pak. Diwales, diwales. Awakmu kok ora omong nek duwe dulur sing galake kaya ngene. Menika niku mboten galak, menika saking sayange kalian kula, Cek. Sabar, Bulan. Injih. Kowe kok wani antu-antuan karo adikku, eh? Ning kene wong kowe wani kowe jenenge ning kene kowe jenenge iki darah cocok terus ta? Apa ene wong basa ketoprak basa antu-antuan yo. Mas ketemu. Kowe wani-wani lungo iso. Kula tresno. Kowe apa sedowo tak pasmane bapakku Seto dalah kumiter. Napa teh? Iki. Wis wani goncak kowe marang adik. Rada gedhi pisan. Ora ngerti. Setok dalam kumitir lurai wirotan tomeng kepaten bodoh. Mas, apa? Panjenengan menika apa manut-manut ngaten niku lho. Mas sakit boten. Gamane luwih gedhe. Sakit boten. Ora. Tresnoku ora bakal lara. Lungguh. Nima kaya ngono ku. Tunggul. Nyuwun pangapunten. Nanging kula sampun tresno kalian diajeng Anjasmu. Wis wani boten saged dipisah ning. Ora iso. Ora iso pisah. Antarane damaran karo Jasmara kudu pisah. Duduk ratinge goblok, duduk to. Mbak ampun ngaten iku to Kang Mas. Panjenengan mau. Sing dikeproki aku nyapa wong bengak. Lah, aku melu. Aku sing loro iki aku. Aku melu loro lho. Ayo, aku ya seneng karo jenengan, ayo melu loro. Lungguh, boten saged. Kulo tetep tresno kali Anjasmu. Tetep kudu pisah. Pisah. Pak Pedro. Pipun. Loper dapukan. Lukir. Kene loro lho. Kulo dapuk seto kumitir. Eh loro. Ra iso. Lho, kapan malesku nek mbok trimo mbok. Heh. Aku dadi apa? Ngono. Damar wulan. Oh iya. Diajeng Anjasmara. Injih Kang Mas. Tresnaku ora bakal marang sliramu ya mung sliramu sing tak tresnani dia. Romo, Romo. Hei. Ana apa? Kula sapa kalian? Kula iki tresno kalian. Sing bengok-bengok mau ning kene sapa? Mboten ngertos menika Kakang Seto dalah kumitir. Wani kumitir karo kowe. Hei, jak kalian adinipun. Nggih. Pripun to? Ora ngerti sapa aku. Jur, sapa? Seto adalah adik kula kumitir. Nggih kumitir. Tir. Yo Kang Mas. Tak dobel dhewe. Saka ndi kowe? Saka Majapahit putrane Minulya. Nggih, Haryo Lukinder. Oh, yo Haryo Lukinder. Lekno mripatmu jebarno talingan. Sing ning ngarepku pece mripatmu. Sapa? Aku ramamu. Loh, Rama.
Wis panik gojak kowe. Set, kumiter kene. Kumiter celok. Tir, celok tir. Hei, oh, jeh Rama. Wonten dawuh Rama. Wani kowe wae wong tuwa. Heh. Seto ndi? Seto. Jeh Rama, seto kurang ajar kowe. Tir. Ade mulai tir. Dum. Hop. Eh, kowe piye to? Kowe jarene calopraan, mulane aja ngecalopraan aku iso aku kuwi tok. Mosok seto karo mitok ora nek bener iki lho. Amet saya. Piye jaluke yo ngono kuwi yo. Nun sewu, niku mboten njagas niki tiyang kalih menika tiyang gendeng-gendeng. Mbok beli nembang nyekar nembang napa nun sewu. Nggih. Karo nyekar apa? Nggih. Mesake kae. Damar wulan wis gagar utak kae. Heh. Dadi apa? Kowe dadi apa? Aku minak jingga. Ya apa kelari karo. Heh. Apa tau kowe dadine? Ya ben. Ora arek dapuk, ora iso. Aku kudu kudu males. Kok opo ana cerita teko bidak? Kok yo cepete sutradara ngale menak jinggo iki lho. Dadi mangan rasa males kok. Nembang nembang napa Mbah Yu? Nggih, monten mamundutan, Pak. Apa? Kubuk asmara. Ya, siap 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 siap. Mundet percil. Ya wis mentek. Tek. Bar bar wis bar. Bar. Wes sayang joget wae karo aku. Nggih. Tembange napa Mbak Yu? Gubuk asmara. Gubuk asmara, cocok. Nyingkar. Nyingku. Wes. Hei, bawa ora usah dijogeti gak kena. Bawa iki ora kena dijogeti. Bawa ora kena dijogeti. Senene Pak. Senene Pak Tumiyono. Bawa mbok joget. Bawa kok ora nek joget ora kenek kok. Ora kenek. Lah jare kok joget. Nek kendang nek gonge kok. Nggih, engko. Beh. Nek gelem-gelemi ngono kuwi. Sangke sregepe ngono. Wes. Pokoke semikirne hengki lho. Beh. Wis mimi. Wiwi. Tani. Kowe ngerti apa ora? Kowe kudu manggung. Lah kaya Pak Anom piye? Ora nggih kuwi kok. Kumpul ngun. Ora nggih kuwi. Ora nggih kuwi bareng kok gawe. Gubuk asmara kok nganggo kempul. Mangun mboten kok. Mboten. Ora gawe. Lingsem yen ke lelampahan kang kahuring tresno tulus nadyan tin thank you.
kudu sing apik lho. Kene lak banter joget awake dhewe kudu banter. Ha. Catatan sajroning ati. Catatan luntur. Saya merahati. Aku kowe dadi kanca.